Ingkang bisa nyawicake nuswata
Namastu Mugya rahayu sagung tumati Om mawit namastu Mugya rahayu sagung tumati Anyarengi dinten Sabtu Wage warsa selawe wulanipun Sura inggih kaleresan tanggal 11 Juli 2026 mertandani telase pranata mangsa ka-10 mlebet pranata mangsa sepindhah ingkang kasebat mangsa kasa utawi Sura candrane Sotya Sinarawati utawi Sotya muca saking embanan inggih mlebet mangsa ketiga ingkang dipun tandhani gegodhongan sami morca sami ilang sami rontok nuwun kula nuwun amit-amit pasang ngaliman kabeh mugi tinebihna saking tulak sare tinebihna saking siku dendaning Sang Hyang Maha Kawasa kanthi nyebut ing asmaning Gusti Allah ingkang Maha Mirah Duh Gusti mugi tinebihna saking rubeda sembah pangabekti kula ingkang sampurna nuwun kaparenga kawula ngaturaken pambagya panakrama raharja nir ing sambikala mugi katur ing ngarsa dalem para leluhur para nayakaning praja Bapak Riyanto Bupati Blitar dalah pandherekipun sedaya Bapak Camat lan pendherekipun sedaya ugi Lurah Beru lan sedaya perangkatipun Bapak pengurus FMK Bapak Ketua RW, Ketua RT, saha para wasis lan waskita ing budi saha para pilenggah sedaya. Bapak Lurah lan sedaya perangkat kelurahan Beru ing dalu menika ngawontenaken memetri bumi utawi bersih dusun. Pramila kawula dalah para warga Karangperdah Kartini Kelurahan Beru nderek memuji mugi anggenipun Bapak Lurah saha sedaya perangkat Kelurahan Beru anggenipun ngawontenaken mulih mentri bumi mugi Gusti Allah tansah paring kecukupan sandang papan lan pangan dumateng sedaya warga Kelurahan Beru ing pundi kemawon panggenanipun kemari paloh jinawi subur makmur tata titi tentrem kerta tur raharja wiwit wekdal dinten Sabtu Wage ngepasi warsa 11 Juli taun 2026 Masehi punika ngantos salamine sampun wonten alangan setunggal punapa kaseksenan para sepuh lan pilenggah sedaya ugi-ugi tansah wilujeng para ingkang dados pelaku kesenian sepuh anem jaler setri ageng alit ingkang nderek mulih mentri bumi bersih dusun Kelurahan Beru ing dinten menika mugi saged guyub rukun ayem tentrem jenjem premanem
Wiwit dinten punika engga sakcekapipun sampun ngantos wonten alangan setunggal punapa mugi kaseksenan para sepuh lan pilenggah sedaya lan mugi Gusti ingkang Maha Kawasa tansah paring barokah dumateng kita sami mliginipun dumateng Bapak Lurah lan sedaya perangkatipun ing Kelurahan Beru. Amin amin ya robbal alamin. Mekaten saking kawula menawi wonten klenta-klentuning atur kula ingkang boten nanuju prana kula nyuwun gunging pangapunten saageng-agengipun. Sumangga nderek asesanti Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti hayu hayu rahayu ingkang sarwi nemu susila prasaja ing salwiring ati matur nuwun salam budaya.
Alhamdulillah. Iki Pak Janto, Mas. Pak Budi. Oh, Mas Budi. Kanca tenis dhisik. Lah Pak Janto Mas padha. Pak Budi nggih. Pak. Daune Mas Pandito. Nggih. Oh, Pak Budi nggih. Suarane niku boten kados piye cek neno. Itu pecah ora karo-karuan wae. Monggo Pak Rusdi pinarake iki anu sapa kangen kabeh karo dulur-dulur. Pak Ho monggo. Kita dulu nggih. Kene Pak Ho. Pak Ho ora ngerti ora apa-apa. Nggih. Mas Wandi. Ya. Itu bagian. Mojo bae
baru pabrik. Tahu kenapa? Capek. Oke, monggo. Sing penting kita tombol kangen nggih. Nah, capek gunung kangge tombol kangen turu-turu nggih. Berjuang kalian panjenengan sedaya, nah bareng dadi pejabat aja lali karo turu-turu. Iki Pak Rusdi. Iki wargane Pak Jono kabeh sakjane. Iya ta, Pak. Pak, niki wakile Pak Jono. Iki nomor loro ya, Pak. Nomor loro. Terus nomor 3 kuwi nang ngene. Mas Cip karo Mas Janto itu ndi to? Janto. Ya Janto terus Mas Cip. Apal aku. Nggih Pak terus apal kula. Nggih. Es puter, ruk. Es pasrah terus puter ya. Oke, warung pojok terkenal. Saiki sepi. Tapi sudah di wong kabeh misalnya. Alhamdulillah. Monggo. Ayo monggo. Jangan pinter to nyanyi.
entek syukur bisa nyaran gunung desa hati rejo dene ora hilang onde kuato suaranya bugar akan Boni ingko marang golone rakenya niki dipindhone ya ora apa-apa apa ya ya dijokne ora apa-apa anu Pak Yudi ya atur bangun luar biasa tombo kangen kula kaliyan panjenengan sedaya dengan dua lagu kebanggaan kula lan panjenengan. Terus saya ke Pak Rusdi, nggih. Pak Rusdi, Pak Bu. Wis do anu Pak Yoyo kalingan tek jaman sakmono. Pak Dilin wis sedo, wis kabeh. Pak Jono wis sedo. Sinten malih kathah jengpun disi iki. Pak kan pemborongnya Pak Irman kasih sehat Pak Irman Pak Mul Bojeto ya Pak Daryanto ingin suwi nggih matur banget iki wis sisa rono lho Sri Uning mesti kau tuban. Pak Toto ini Sri Uning. Ya, sekali-kali Pak Jamal ini.